Kurawa 100 Prada Mas kabeh kaya apal jenenge Kurawa 100 gak apal aku lek maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apal 100 kok ngono Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah ya. Pak Jiro spot sitok lho nduk kuwi regane. Ya, coba kayak apa? Buka saka saron. Oh, saka saron. Dindang dutke. Ya, dindang dutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados. Walaupun secara spontanitas lek gawe lagu ning nyatane
iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwijo Laras Indonesia, saya yang menjadi ketua ya terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak nir ing sambikala ora ana cacar cewete merga kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Kepara sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh. Ya nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh wis. Anak wedok si Niken Salindri ya bocah asra tau leren ya oh ngono dongane tetep sehat terus nduk Ken amin yo iki enek Mas Sumbang sinden kecil lagi sakilan dhuwure ini nduk